Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Sumangga isane-isane Mas. Pripon. Hah? Banteran. Kebanteran. Lek mau rong sida ana 5 menit ki Mergane nek le banter kuwi ben lek metu. heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Nek alon. Yalah, Jan. Piye cek kuat ora? Nek jenengan mau lek metu ki sajet ngono gamelane alon. Alon. Kan dikit mau ra lek metu-metu ya Mas ya. Tak Ya, banterke to banter ya. ke Banterke sisa. ben Heeh. metu. Ben gek metu gage. Kudu bareng-bareng ya. Kudu Oh bareng-bareng. no, nek Ora. metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Dalah. Biasane ngene iki seselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Lah iki biasane. biasane. Heeh, nek kok Gandeng luar biasa. kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan mena. Boleh Jan banteran. gemblung tenan. Hah? Lah iki ki wis alus. Wis lho. alus. Digambar sing alus.
sing halus. sing Tenan halus. lho iki. Alus. Ya, alus to, alus. Alus wae, Cok. Alon wae, Cok. Alus to. Alon. Ayo ya. Kurang alus ora? Ijek kurang alus ta. Yalah halah. Ilmu iku. Alon. Alon ya Wis alon. alon lho iki. Nah, sampai niki pas, sampai niki pas. Piye kurang alon ora? Nek ngene iki kurang alon apa ora? Nah, Oh ngono. Piye? Wis penak? Ini coba. Wes Ah, iki kok iki piye ta? sembarangan. faktor U. Heeh. Faktor Iki E. iki jenenge dan-edanan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune dan-edanan. Dan-edanan. Sajake kok ana perlu sing arep ungkapkan. Diungkapkan. Jadi diungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan Sampaikan, saja betul. Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca Wadane ayu-ayu, bisa ta? Sekar Kedaton. Heeh, Sekar Kedaton. Akrab Yudo Tomo. Menika saking akrab Yudo Tomo Bapak Putri. Heeh. Isen napa? Isen napa? Mbalah. Jan ora sama Ijek itu. perawan kabeh. Nah, Oh. Lah ora ya biyen. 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 Saiki ra wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki. Ngedusi barang yo biyen. Oh. Ampun saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Heeh. Saiki wani apa ora? Saiki ora wani. Wah, alah. Apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki dicelok apa wangune Lek. apa ya? Nek lek wani po wangun apa ora? Hah? Ya om wae ya. Ya wis Om. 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 Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngono nek edan ya kek neng kene, engko nek nang mburi ngono ra Ya dibayar. heeh. Ora apa-apa dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca Putri Kedaton saking Jatilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Anyar Ora Gris. ora tak ele anyar iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak Isa Dimbu. Heeh. Ya Heeh. leres. Kandhani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Heeh. Yalah bengok-bengok kayak ora bayaran bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Kok Mas. rewang ora nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan. Sing mburi ra krungu. Nah, jajal saiki ra saiki krungu. ya. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh jenengan Ora teges ngono. Ora jenengan teges niku ngono. juragan kula kok ajeng tegel pripun. Heeh. Ning tenan. Piye Iki kok? ayu Piye? tenan nom-nom iki. Piye Om? Penarine Sekar Kedaton tak akrab Jatama ki. Lah kandhani kok penarine ngono Iya, jek Mas. nom-nom. Aku pengen nek iso direinkarnasi selawe taun. Kok Tak dire pilih siji-siji. kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing sekolah lho. Sekandi, sekandi, sekandi. Wah, wadose bintang tamu sing
Ponorogo kalih. Walah alah. Kalih napa nggih? Oh, luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi, ingkang pundi? Yang mana, yang mana? Ponorogo nih. Wah, niki Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Nggih, tekan niki. Pantes saja ayune kok reok. Wah, Wah, ya. Woi, iku kulinong reyok sindene. Lah tak kira nek reoke ayu kok ya. Jen, wah, sing niki Ingkang ingkang Trenggalek. saking Trenggalek. Trenggalek. Persis kok barongan. Oh, ayune kok ngene kok. Zah. Iki sekarang kedaton lho. Luar biasa. Wis ayu-ayu jek nom-nom perawan-perawan sisan. Termasuk sindene iki jek isih nom-nom ya. Heeh, jek perawan. Wah, enom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek ora Masa maido ngene iki ya. kok sentimen to Oh kae. alah, kene iki lek gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki ki Awakmu bodine cilik. iki cilik lho. Wah, saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya Oh, Zarane ngono, biasane karang nek ning kene iki yo nganti wareg ngono ki yo. ya nek lemu ki kuwi mau. Mulane yo lemu. Nggih. di anugerah dasare ngono nek Heeh. nek karo akrab Yodotama ki jan Lumo yo diuja. Kopen, Iki lho diuja. deleng-deleng iki. Kowe Alah, Jan. diang ana ngantek 6 gendul. Wejange onten, Jeruk kopen. urung entek iki segoku. Heeh. Sak bok yo urung entek lho. Ning sayang- Kok isih ana bakso barang biasane jarane. heeh. Sayangnya niki mau setunggal sik dereng wonten. Apa Kopi. iki? Kurang. Wah, Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. purun kersa kopi ireng. Nah, karepe iki ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisan. Bakule do ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira Dek Gopen arep nembung apa iki? Sisan iki karuan. Karuan lek rada Karuan lek nganu. nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek biyen sedo penari jadilan ngene lho. Lah buka wati. wah, iki. Iki. Sik, Wah, jenengan rindu? rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ah, ora medun. Lah kok ora medun piye? Sakit-sakit wae nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Seket-seket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang ngisor ya, Mas. Wah, ora kuat ning ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jatili apa? Ngono jare Seroso iki mau Oh, ya. iki. Piye? 100 ya 150 wis 150. Sakit wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane ning nyatus. Lah boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora Nyeket-nyeket apa-apa nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo, Mas. Engko ben juragane ki rada Rada lega. rada marem ngono Iki lho. batine walah sinden kok gur duit ae lho Jan. Jane salah. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh alah Jan. Ayo. Lah iki arep apa iki konsepe iki? Ah, Mau neng dhuwur, Mas. Neng dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina aja kleru. Iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le Kang Senan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus tunggahke reog gek ndadi. Lah rong Lah, rong sida sida. ndadi lho. Wes lak dihub iki piye? Baleni gah aku. Wah, Oh, angger kok aku dadi tak plok kowe. yo yo. Ae. Ya ayo Mbak Tari, Mbak Tari, ayo Mbak.
Sik ta. Heeh, kose. Piye jan tanggung jawab iki nek ngene iki piye jan? Ya lah, ngono dadak iki dibenake mapake barang. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora nganu Mau wani tekan akon wani tekane tanggung engko jawab. babak telu iki urung mari-mari iki tenan iki. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bonang sae? Yo alah iki jan. Piye sae yo munggah sik. Tambani sik. Ayo tanggung jawab ayo. Piye? Dicapu-capu sik. Heeh, hitungan. Iki nek ora duit ora mari. Ora ono transferan. Pokoke iki kudu ditemplekke 50. Jaluk cash. Oh, nek ra cash wegah. Ora bali. Juragan kok utang. Iki demite iki nganu rada hoo tenan iki. Ngerti duit ya, Mbak? Piye malah iki lagi janur sing dikemah-kemah iki, Janur. lagi janur. Kok wilah? Kok wilah? Orang kok sing edan-edanan Oh, iki. sing edan. Heeh, piye iki cilaka tenan ta kojur. Tanggung jawab ora? Kojur. Mulane nek nantang iki aja nantang wong wedok. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis sik delete. Tok. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira gesek piro ya, Dik? Gaduk warung kae lho, Mbak, gaduk warung ka lho. Iki jalukane iki duit mah goleke es teh iki kepiye to? Tanggung jawab. Piye wis ana duwe urung? Oh wis oleh. Yo, alon-alon. Mbok ya alon-alon ngono kok ya. Kemerungsung lho, kemerungsung. Yo. Piye iki kira-kira mari urung iki? Kondur. Kondur. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Haiya. Tambani yo. Yo. Kondur. Ayo. Alon bae. Iya halah. Kapok weh. Syukur. Piye Dek Gopin ngene iki Dek Gopin? Aduh. Piye Am? Ra tanggung Kosek, jawab. kae semplok boyoke tenan kae, tenan kelakuan sik. Kui- Awas, ndak sanggule. Ora Cep. Dek, Apa, ban Mbak? pesta. Oh, Bang Vespa ya. Piye wis mari ta? Ha, yo sip Nah. jas. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Agak gerak ta? Heeh. Kesundul apa ki mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli, Oh, dadi kok Dadi yo. Dadi Iki mau ki dadi. ora sadar yo. ora sadar. Tambani. Ayo, yo. Baleni cah. Yo. Yo. Kondur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang.
sadar kok yo. Ora sadar. Rak sadar to. Rada ra sadar nek Ya jare wis, toh, jarene apa-apa. sing dadi kono ya tak tambani to. Rak Iya. sadar kok iki mau kok. Kok sadake kok nesu ngapa ya, Lek? Hah? Lek, Kok nesu ki ngopo? sampean nesu aku apa, Lek? Alah, lah kok perengat-perengut kok? Hah? Oh tak kira nek rungudan dudani. Ayo. Ora jenengan kok perengat-perengut karo aku ngapa ya? Aku ndek salah apa ya, Lek? Alah ngono ae terus nesu, sesuk nomorku diblokir tata ora dijak meneh. Heeh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Ora lek ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah meneh iya. neng jopo gur. Ampun nggih Mas, ampun. Lek. Iki arek jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi? Piye, sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantap. Sakjane aku jek pengen jadil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah. Ora gelem ngandani tanggalane engko dekne Durung gak tata durung. meneh. Gurung disepil sesuk nak ributi telepon wis meneng. Neng ora disuruh aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Jani kok. Iki ora tekan chattingan lho iki kok. Ora. Ndak diblokir aku. Ini ku tuh urusane jenengan mengke kula tak Bu ngapunten nih kawau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Pijal. Pijal. Alah ya ora apa-apa biasane turun jaba ra mulih kok ndelok. Heeh, bali tenan, Lek. Matur Ya. nuwun nggih. Di ngapura ya Lek ya. Nggih, iki duitnya deleng-eleng kok utang endi ya? Jangsor lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, Amin. panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. Amin. Amin. Ngono Sedulure pokoknya tambah, tambah banyak. anake tambah, Bojone wis. Aduh, wis. Siji wae. Wis pindho. Oh, heeh to? Oh alah ya ora apa-apa kok. Wis ya Lek ya. Oh, wis. Bali ya. Ya wedane-danane balekke. Balik ki, Mas. Lebokke kotak meneh. Wis ya, kondur ya Lek ya. Yo, mundur yo. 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 Oh, Iya. oh. Iya. Wong tani Iya. omahe ning pinggir kali. Aja Tepuk tangannya dulu. Anake wong tani, anake wong tani omahe ning pinggir kali. Yo. Putri Sekar Kertanto.
Brotomo. Inti sarangan Cedilan Putri Sekar kedaton luar biasa. Inti menika anggong rumiyin Mas. Nggih, Mbak Tata. Heeh, iki mau edan-edanane wis lunga. Nggih. Aman dadine aku Wis Mbak Tari. aman. Ora ditantang. Ora ditantang meneh. Samarku ki nek nantang aku gek nantang Mas Gopin ki lho. Lah nek nantang aku ya iso malah wah. Piye? Samarku Ya, kok nek rapi, mlebu piye? gendruwo. Nah, Inti monggo. Caos panglipur Mas lagune menapa kalau Nggih, mau? derek. Sambel kemang. Sambel kemangi. Oh, injih. Garape lawas, Mas. Sih. Pokoknya sik nyamleng-nyamleng. Nyamleng. Injih, wah, dalame serintutan apa meneh? Samangke setunggal mboko setunggal pun pinangkani. Atur posisi sik, Mas. Rotasi. Rotasi. Awake dhewe arep diunter ora, Mas? Wis ngene iki wae. Ngene iki wae. Oh, wis kepenak. Sajake engko nek diunter ya tetep bahaya kok ya. Aja diuntir, Mbak. Ora diunter. Aja diuntir. Dubengke.
wonten ugi Mbak Tari, Mas Gopi. Napa Mbak Tata? Wonten ingkang ngersake Puspitanala. Anjing. Terus apa meneh mau ya? Manjing Ratri. Manjing Ratri, Nika Siri. Karo apa Nomor meneh? yen. Derek kemawon. Ingkang pun dirumiyin sumangga jo. Iji sumangga jo. Sareng kanca-kanca akrab Yudatama. Kasengkuyung ugi saking SS Audio Sound System. Ugi Dinta Host Custom. Ya dihadirkan satu tembang lagu Puspita Nala. Sereng akrab Yudatama Dek Kopin, Mbak Tata. Sing mbok pilih badhe ngersake lagu saged. Monggo. Sih. I love you.
Gusti Talawa sampun. Injih pripun Mas Pawang pun longi rumiyin? No, satu lagu lagi. Nggih, wonten pamundutan.
Ye. Oh syahai. Ya. Oke yo. Asik.
sekarang